Ajak duwe bojo ayu nang dodo marai sesek. Jaluk kulkas, jaluk kul buntek, wis gak karu-karuan. Ya lah, mbok. Sengengene metu teko wetan, mulon dadekno asrining sesah. Awangan timbangane dolor peno keluyuran, sing penting ayo golek sandang Bapak Ibu dawuh laku sing utama iku sangumu ana alam antunya sregep nyambut gawe iku kewajiban kita. Nek uripe wis kepenak jok lali bales budi wong atuh. Mula kita edolor ojo sembrono, ayo padha digugu walinge wong ayo padha dieling-eling ojo sampe dilalekno, sebab wong tuwa mono pepundhen kita. Tapi sebagian ana sing terlalu pituture wong tuwa gak aku malah sing ngandani tambah diguyu dianggep kuno wong tuwa gak maju. Omonge wong tua mono dolor iku akeh benere, supaya anake jujur tindak aku ne sampai keliru dalane nglakonono sabar nrimo temen welas sak padha padyan ayo hey so hey pisan gas timbangan
pokok aja mepet-mepet bebekku dhewe senengane nyetel kaset oleh joget anak iki dean sampe cemen mlaku ngedol terus mlaku nang gang 5 kepethu areke atine rumangsa lega arek ditari jaring jalukmu ya apa aja mamang pokok aku sik nyitak foto iya sing penting pokok arek ngomong tresno dadak areke jaluk ditukokno clana jok kuwatir clana ae regane pira jok kuwatir mene ae tak kreditno jok kuwatir wis kaya nyicil singitan ya ya rezekine awak nek wis kadung mujur nguber arek wedok dadake kecemplung sumur nek pacarku pancene rada lumayan ngomonge jare dudu anake wong sembarangan kenal sepisan moro-moro ngajak kawinan bareng tak rabi dadak anake bakul dandang apa-apa wis namung semanten sairan kula sae lan boten borong kareso ditinggal awe-awe grup sawong kaleng Surabaya panggon nane suaraku persis Cak Mus Mulyadi. Monggo didung paling aku ya nomor 12 rasane. Cuma ya aku ki seneng karo lagune Cak Mus Mulyadi ku seneng mulane saiki aku ya wis persis lah pokoknya. Cuma ana sing rasani. Nek suarane Kartole ku sak arep kaya Nano Romangsah jare. Tapi ya sing nomor piro? Alah wong jaran mau nyambut gawe ya kudu mikir. Kadang-kadang soro awak gak mikir ya ono. Nyambut gawe awak gak soro tapi kepikiran terus ya aku iki. Iki wan kadungake ati tak semir wedi salah kedaden aku. Tenang kaya tanggaku dhewe pinginane yo. Wes. Ya mergo ya iku aku wedi iku. Cuma lek koncoku tak andes iki. Sekarang ketemu lagi dengan saya. Iya, bayang lawas. Tahun 71 nok Malang tahu kepedhok. Saiki kepedhok maneh. Pancene wong gak mesti kadang-kadang ya kumpul ya enggak. Cuma lek terus kumpul terus keadaan rendeng. Dek mesti rada nyengkre ya. Aja. Ada. Ya ora wetenge tambah sak dandang. Soale wong awak dhewe iku obyek akeh. Iya. Yang penting iku pikiran hidup. Iya. Akal akeh, mbus. Mbung ngakali kanca mbok ya apa iku lak. Iya. Pancene awak dhewe kanca cek gak remek ngono. Ya apa? Omahe wis wanyer ban ya. Heh? Omahe ditingkat. Iya, tapi iki sik awak dhewe iku arek-arek kan sik padha tak suntikno kabeh. Lah kenapa lak ngono? Lah munggah nang taji. Ya bener pancen. Tapi yo pancene pangane nduk kono. Ya mari tak suntikno mari ngono tak potong. Kan gak lak bangkrut ta. Iya, kanca wonge lak duwe lak perhitungan ta. Selain iku awak dhewe ya mengolahragakan masyarakat. Waduh. Lah wingi mari bal-balan. Oh sing nduk Kertosono iku. Iya. Jare 32. Lho. Sing mlebokno pisan sapa? Awak dhewe. Oh, sing mlebu nang nggone dhewe iku ta. Mlebu nang nggone dhewe ta. Sing ping pindho gak nyejo sapari. Makane iki terus gak tak jak iki.
Wong dhek saiki uripe wis enak, wis dibangun. Saiki lak karo balung bendo iku ah. Oh iku wis pendeke ngalor wong loro ngidul wong loro. Kayak laron brondoli lah pokoke wis. Iya apa? Saiki objek menapa ae? Awak dhewe objek wis ya lumayan. Besi tua gelem. Loh, awak dhewe kok besi tua ya. Loh, baik, pekerjaan saya itu tidak terlalu berat tapi hasil. Iya, ya apa? Kak soro cuma Ya, hasilnya gak soro. memuaskan. Peri. Memuaskan peri ya sih. Loh. Peri kanan. Loh, ya apa kan gak Bagian gelem- peri kanan. Ya kupingmu balik dublek gak kumpul aku. Kan gak tau kumpul suwe balik gak mata kerungu. Tapi rupane sing pelat iku peno kok. Wong mburi kan kanan mek peri tok. Lah iya. Lah lek kanan nduk banyu urip. Peri kanan. Oh, bagian kantore nduk ndi saiki? Loh, ya apa lah gak ero ta. Lah ya kok ditakon beno kapan-kapan perlu Greges takon. iki apa? Loh, Berkes pinggir ndi sih kok aku bingung gelek rono gak tau Sing pedul. ordinir Jamal. Jamal. Jamal sing mlaku ae. Iya iya pancen dia bagian jalan pancen. Oh, bagian kepiting iki. Iya lah. Awak Oh, dhewe kuwi sing golek pemasaran iku. ngono. Tapi mlaku apa dimot motor? Sapa? Ya, Lah, lek- awak dhewe manggon. Oh, mangga. Iya nek ngono. Jamal sing ngusungi. Jamal sing gawa ngalor ngidul kok. Kon gak tau diparani ya kadang-kadang gak butuh Iya. meeting isuk. Piro papat oh 1500 Mas. Iya. Biasane ngono ya. Engko kare digodhog mateng ya melok mangan. Oh, bagian berikan kantore pinggir ndi sih? Lho yo greges pojokan iku tapi ya jam 1 bengi kadang-kadang jam 2. Lah bukae lek kantor lek awan nah jam 7 sampai jam Lah, apa? 2 lah iku kok bengi. Gak ada kantor. Lah ya apa? Mancing. Wah, lah mancing lah. Mancing. Mulane kok anggotane Jamal barang. Yo, kadang-kadang yo anu kalau gede ngono, ketimbul biasae tak delok anak ketimbul. Ya biasae tak anggap biasae ngono. Ya apa? Ya biasa iku. Kuning-kuning biasae bareng tak cekel-cek kupluke arek-arek. Oh, penake tadi masih mancing gak apa-apa, Cak. Sing penting nyambut gawe gak nganggur ya. Iya. Pokoke lak koyo. Lho, saiki objek apa liyane mancing kan? Ono. Kon gak ono tim-timan. Aku yo ngetim cuma iwake sing gak ono. Oh, penau tim-timan. Yo gak apa-apa ngene, mben tak jak gelem. Hah? Tanggal 12. Nyarang udan. Tim-timan tak gak bolo muslimo. Lho, gak ngono ya tak sesel-seselno, gak apa-apa. Sing penting lak rukun nang, nglumut Iya dadi tapi siji. engko figuran. Lho, Penjejel. lha masih figuran tapi lak bayarane dicilikno. Iya iya iya. Kon iku Ngene ya apa? Aku duwe motor, wis iku ae gentenono mari ya. lho. Eh? Lah kok iso tuku Lho, motor ya Lah apa? bae ge momot iwak-iwak, ge mot pedeng Wong bareng. mancing kon niku lho, kon niku masih ngono wong mancing kon tuku motor kon niku. Lho bek menawa perlu gawe ngangkut Jamal, barang ngono kan penting ya. Bek ono Jamal dengkleh lho diangkut ngono lho. Ya tapi pancen awak dhewe ndolek anggota sih niki wis ana wong kira-kira ya Apa? 36. Lho kok akeh temen. Lho tak sebar luaskan. Wah. Iya lah mbok menawa ana dobel kadang-kadang lak ana Mancing double. lho tim-timan dobel iki. Iki mancing tak tim-timan ngomong gak karuan iki. Ngono kan bagian ana sing masak. Selari lemu lho, model gak karuan ya. Kar-karuan ya apa kok. Wis ngene, lek wong mancing iku pakanane apa sih? Ya makanane ya gak mesti ya. Kadang-kadang ya tak dolekno cacing. Wah. Mulane awake geli lemu rek. Wetengi sakmene lah mangane cacing. Lala apa aku mangan cacing iku? Ayo wong mancing pakanane apa? Ya cacing iku. Lah iya. Wah yo enteng rek, masih oleh berat kok kantor gak sampai kadang didol maneh. Lah apa mangan cacing? Mang mulo ngomong mbek mantune biun iku. Kok ngono. Sis. Ngomong sing enak ta. Lah apa nyandanan jak wong suwek anu, wong tuwek iku. Ya terang-terang nek dadi aja disetel umur tuamu. Gak ngono, peno pakane wong mancing lho apa sing genah ta ngomong iku. Pakane ta? Lah iya pakane. Lah ya pakane cacing. Wah, lah koyo manuk perenjak ae rek. Lah ngono iki apa kon iki? Lah dadi bendino lek timan ngeduk-ngeduk ngono ya. Iya. Ya Pak. Gak ngono kon iki yo sing kon maksudnya apa sih lho kon iki? Lah ya pakane wong mancing ku apa? Sing mancing. Sing mancing ah? Iya. Biasa rek menungso ya. Apa? Ya makanan yang bergizi. Lah ya apa ae? Ya Sego. iwake ta. Ya sembarang iwak apa Kaya sego. karek ndelok iki rupane soto rupane iki.
soto. Mang jare cacing. Jare cacing. Ya kayak iki melok iki soto. Kok melok males go bungkusan. Mulane ngomong barek wong sing hati-hati kadang-kadang ngomong ya bener dikisalake ono. Dadi kudu teliti bener. Masih nggawe kwitansi barang iku kudu tanda tangan. Dadi engko kliru bengi tok pasawan gak teko. Masih teliti ngono jarene numpak motor donge yo mlaku. Lek Sokran iki tapi gak tahu gelem nyambut gawe soro-soro iku. Pikirane urip kok. Sing wedok sok le marung. Lho. Oh iya sik wedok marung tapi sing ngutangi kanca dhewe. Gak apa-apa. Kran. Lho ya. Sang nglumpuk no kene rek. Iya. Iki bagian perikanan. Kon lek gelem golek urang bagian ngempet-ngempet kali. Pokok betah seluruh kon dadi anggotane. Temenan gak, Cil? Kon iki bagian perikanan ta? Lho ya apa ya tapi terang-terangan. Kon iku ya aja sampe meripat kudu awas. Soale aku terang-terangan wis ketok-ketok nek iwak lele ku wetok ireng gedhe wis ketok iwak lele. Terus cekel? Ya tak cekel cek sepatu ya tiban. Bengi lho keadaan bengi ya, Rek. Iku gak awas iku. Mulane ta saiki nek dolek iwak iku aja nang nggone kali. Gawe tambak dhewe, Cil. Iya. Omamu ku lak ono mburine tanah sing aku iku apa sing klowong iku. Klowong ono pisan iki. Klowong kok diklowongi ya. Lah iya. Kedua ono. Sumurmu iku lho ilang ono. Arek iki ngomong celewa-celew garo nek direkam ta kaya gitu. Sumurmu kailangan ono gawe tambah. Lha aku terus adus ndi? Lho wong adus kok repot, Cil. Ya adus yo tambak kono ngombe nduk tambak kono lho. Lah iya. Kok kalah mbek sapi. Lah iya. Awakmu gak tau kumul trimo. Hah? Ngomong kok iso. Wis nyambut gawe melok aku nek ngono Iki lho, melok iki lho. Aku nek nggone Lek bengi mancing lek awan melok Sokran. wis Lah awan nyambut gawe apa? Lho aku nang nggone pengairan. Oh pengairan wis cocok bagian mancing pengairan. Kene sing ngempet banyu peno sing seluruh. Ngono lho ya. Ya tapi nek banyune mampet iwake gak ono lah. Apa sing tak pancing? Ya gak tak empet ketok awakmu sing selurup Cil kon niku. Ayo mancing membutuhkan banyu sing tenang. Saiki carane diatur karo Sokran diempet peno seluruh. Mari peno seluruh dibuka banter tadi. Wis enak. Glundunge banter glundunge. Kopengmu seklebon banyu. Durung klebon kene gak patek krungu. Gak aku saiki nang nggone pengairan. Oh. Temenan ta? Lho. Anu kantor ini dia. Lho Jadi apa karuan. kantor nang omahku. Wis langsung dak situ nang kono. Sebelah warung nang mburine iki apa? Kantorku. Oh, dadi pancen nggone ombo kono kok. Lah Iya. Pengairan apa sih? Dodol banyu. Tibae wong loro padha gendenge dia. Ini Ngomong dodolan di rumah. banyu ah. Dodol banyu. Ngalah megul. Lho, ambak nang kono sampe tol piro kan, Cil? Larang gil. Nang kono piro sampe gol? Eh? Nunggonmu. Selawe. Lho iki siji. Lah ya apa rek? Iki- Dodol banyu sampe gol selawe. Selawe. Iki larang banyu asin. Loh. Banyu apa? Biasa. Oh iya iku, banyu biasa. Oh, banyu tawa. Lah gak banyu tawa, banyu Sumantri ya. Wis kadang-kadang ngono banyu se. Iya. Lha apa banyu tawa nang Sumantri kono? Lah kono nek dodol piro? Heh? Nek dodol piro? Lho 75. Lho ya apa rek mulane kon niku? Sak gembrenge sak mikulno pisan. Dadi si gembreng-gembrenge didol ya. Lho lah apa bleke didol aku lak ndolek blek maneh. Kon niku. Lah terus kok iso 75 iki ya? Lho 70 sak mikul. Wong mikul dhewe. Wong mikul dhewe. Iya. Ya ojo larang-larang. Lho 75 iku murah nang kono dukuran hari ini kon niku. Iya, Kok tapi nangel banyu. nek perlu iku dodol kelarangan gak payu. Sesuai nek dodol larang-larang seneni Iwan lho kon. Lho. Bareng pancen bener kon nek apa iku nek kapan krasa larang ya. Iya. Kata tanggaku gak ngapik banyu nang nggonku ta. Nandi? Gawe kumpul dhewe pancen. Malah bangkrut aku dodol banyu. Lah lek perkara ngono ngumpa banyu lah iki kancil masih perikanan tukang ngumpa iki. Iya Pak kumpan. Iya kon iso Lho ngumpul. ngumpul pokoke awan iso. Boleh bengi. Nek bengi awak dhewe kerja. Lho kerja. Ya diomongi ya Mancing. perikanan iki. Oh perikanan yang mancing. Mancing. perikanan. Lah Iya, iya. ali ngumpa tukang tambal ban iki. Ono iku. Kon ndolek iwak aja iwak cili-cili, kesuwen. Iya, mancing wak lodan. Ah, Lho. gede pisan. Aja mino. Ngono lho. Sing luwe enak maneh bajul. Enak, tapi aja kon dolang bakron. Lah nek lha apa? Lho aja. Kono wis ana dulure. Kok iso ngomong ngono ya tau dikek jaket ngono kok. Jaket abange balekno ta. Tipe lek iwak gedhe tok ya angel kran. Lek gak ono segara ya angel kancil gak tahu. Iya. Paling oleh iwak cilik-cilik iwak gathul iku dek mesti oleh. Lho nek iwak cilik nek iwak laut iki lorjuk iku. Apa lorjuk? Ya, gak tau tim-timan nang mengare arek. Lho. Lorjuk apa? Lorjuk ya cilik-cilik iku lho, iku jenenge Iku lorjuk. concong, iwak concong iku. Ah iwak cucut. Iwak cucut itu gede. Lah lah mandi di laut. Lho. Lah kok mandi di laut. Terak ombak goyang buntut iki.
Wah, Kon dolek iwak cilik-cilik nanggung. tapi lek pernah mancing tau rengeng-rengeng bareng. Lho iya Ya mesti ngereng-ngereng. Nyanyian Nembang. apa kidungan? Oh, nembang. No nembang. Nembang pinter Ya, iki. ngedung nembang. Nembangnya nok Nek grojokan. ngedung wis suwe aku. Apa? Lho, Nembangnya nok grojokan. lha bareng grojok-grojok ngono lha. Iya, dadi suarane banter karo nglate. Ah, suarane iki lak ilang kalau Karo grojokan. golek mustikane wregul iku apa? Oh iya ya bener. Kowe iso dadi ratu. Kulane iki dadi bestir. Gak ngono mamula rek aku mengak gak gelem melok. Oh iya bener Cil, pancene. Lah tapi yo mosok ngrepoti pengen penuh lah mancing lah tetep. Ya tetep, tapi pedhuk konco malam. kono. Pedhuk konco kono untunge. Lah iki kartole wis nyambut gawe ta? Wis, aku Nyambut gawe apa? aku. Heeh. Ya biasa iku. Lho biasa lah ono ah. Aku Biasa aku nyambut gawe apa Pokoke takokno. nyambut gawe iku sing bagian tegese listrik aku. karuan. Listrik karo weteng nduk kali lho sing dicocok-cocok. Yo me padha saingane iki wong golek iwak ya. Oh, makane kono lewat mata-mati ae Cil iwake. Kena setrum. Iwake disetrum disen bekali. Mangkane rek pojokan iku bolak-balik iwak cuwil cilik iwak guwadul tak cilik. Mati, cilik tak kelompokno cek gede, seminggu pisan berarti tak pancing. Terus? Oleh terong dino wis kadang gledak. Ya kena setrum iku. Ya iku golek selane tanggal aku lek nyetrum rene. Oleh agak sele tak setrum ngono Kalau lho. tangan mojo lebono nduk kali kono. Tapi- Setrum pisan kon. Dulur penolak sugih sih. Heh? Dulur pernah sokran Iya yo. tapi Tapi aku dulure. dulurku pancen. Aku masa dolarku iki. Ngawur kok iki. Iki dudu dolarku iki. Takono. Sokren tonggo iki tonggo. Sokran dulurku. Wah, tak kaplok kon kuwi. Sokran sapa? Kon kait kabeh dari dulur aku iki. Sokran sapa sih? Wong kon kanca kaji kon ben jombang. Dudu sokran peno. Ah, sokran sapa Nolak maneh? sokran umume sokran putra ya. Terus apa? Eh, Lah ya sokran putra. iki sokrane Paimo. Sokran bayi mo. Ya sokran iki loro. Penolak sokran ndoko Kupang saiki. Oh iya. Iya, saiki sokran Banyurip. Lah aku biyen sokran petemon ngono. Terus kalian duku kupang. Lah iki sokran sama Banyurip. Iya. Ya jadi pedhokno aku rek. Dipedhokno aku sesir aku merono iku. Ya tapi umume sokran silem mbek sokran gak silem. Oh iya, mbok nek ngono iya. Tapi pernah ndur-ndur sugih lah apa pernah katik mancing-mancing isin-isin no. Dulurku mlekine nemen ya. Lho ngono ta? Ya iya, nek ngurono ngono tambah takon rokok. Cita kono kok sapa? Dadi mang ya kono anggere aku teko takon. Anu Dik gak nggo rokok. Dadi aku anggere terepno ya rokok tak sake dhisik. Sawatan kok sae dhisik. Iya kanggo cacakku. Ya kayak ono didikan. Jadi masih dulur jok sampe ngising-ngising dulur. Iya. Cak, baiknya begini. Begitu. Begina. Kok gimana? Begina. Ngono lho rek. Ya apa ya? Apa? Pancen arek-arek iku nyambut gawe niku tegese sik. Ya mapan ta wis elek nyambut gawe. Situasine rumah tangga iku sik Sik dalam isu. keadaan mengambang. Rontok ta? Nah, rontok. Ini saya selaku teman Oh iya. akan memberi pengarahan. Semoga kedua orang ini bisa Diterima. Cek ta. Kan iku apa diterima iki? Oh iya diterima rekaman. Diterima rekaman bener Cil iya. Ngomongnya titik jangan anjlok iki aku kroso. dari teman-teman yang belum bekerja yang tidak sesuai dengan bakat Anda. Iya. Semoga arwah Anda bisa Nang arwah kon iku. Kon akar menapung kanca, ojo ngono ngomong jelas ayo tak tapung rek. Dadi bagian perkalian wong sing akeh ngluyur nduk wali ngono lho. Tapi lek kono lek ta. Nek kon niat napuk kanca ya tapuken ngono. nabung. Napung sakane Arek tapuk. iki gak tau ditatar biar. Sakane napuk. Sokran mbak doblek arek iki. Wah, napung kok napuk. Krunguku lho tapuk. Lah anu dolen ora Cak ya? Iya. Ya, dolen rono ya. Iya. Lho kono omahe. Omahe ngale saiki. Oleh ndi? Lho, ya kedoro kon. Kedurus. Waduh. Endi? Durus. Omae. Jangan alamat ah kan niku. Omam iki takon omamu. Omaku Kupang Jaya Gang 1 nomor Kupang 2. Jaya. Ya, oma penolak tandes ta? Tandes kidul apa lor? Taris kidul. Lho, iku sing kidul muni lor sing lor muni kidul ya wis ya. Soalnya sing ngomong gemul. Embul sapa kon kucil lho. Karo iki karo lho. Sing ngomong embul kon. Ya Cak tak dengakno rezeki pun akeh ya. Iya. Ya aku yang ngono dongakno engko kepethuk maneh kapan-kapan lek oleh kaya ayo anu Aru dinan ta? pesta. Ayo Iya. pesta ya. Iya. Iya. Kan jaluk sangu ya. Hah? Wis tak tinggal sik. Hah? Ya, Kok tinggalan di? Lho, Lho. ya Kembang Sentul. Lho kok kembang sentul kon ngulon aku ngidul ngono ta. Iya kon ngalor aku ngidul ngono lho. Ngalor ngidul lah. Iya. Nang omahku kulon arek. Lho gak ngono, kok teko nang omah temen. Oh iya. Ya. Jam pira? Lho pokoke tak sediani iwak lah.
Ya, Temenan takon. ya apa aku tahu ngomong selawase ya apa kon. Iya. Wis gampang ya. Didol ketemenan. Oh iya. Iya. Gampang sego mangan iwak tok. Iya, cuma iki ngomong teko gak teko. Iya. Iya, babakan jam 11 teko jam 1. Lah iya ngono ki apa? Lah apa? Padahal ngono apa? Saiki ngono apa kon? Kok mlaku ae kon niku? Gak mlaku ya apa rek wong. Sakno rek selare sobo kalu awake mbuk-mbuk. Lek kono. Ayo, Cak, aku tak mau. Oh ya, mau bar. Ayo bareng ta? Iya, ayo.